poda andudut ati kepranan naramanda atiku atian wuju timung peksi ngateka ya kaya apa nadyan wujute mung peksi mudeng kowe peksi iki apa manuk manuk dadi nadyan wujute mung manuk ya terus nadyan wujude manuk ki mung gawe talining bronto tegese gawe tresna. Bronto iki tresna nggih. Bronto ki tresna. Kowe tau tresna-tresnanan apa urung kowe? Dereng. Urung. Oh, sone tresna-tresnanan apik. Aku kan masih polos Pak Dalang. Oh, isih polos ya. Heeh. Sone tresna-tresnanan cinta pertama. Wah, ketok-ketoken ae kok. Heeh, sampean kaya jaman aku karo Marika ya ngono ketok-ketoken wae nganti seprene ketok-ketoken. Terbayang-bayang ya. Terbayang-bayang, heeh. Karo Marika aku biyen aku ya terbayang-bayang. Marika rupane kok elik men aku ya ngono. Bayangke kok ora ayu. Ya. Alus manis teremrak ati manuke kuwi walus terus merak ati. Nggih. Manuke. Piye kuwi mau? Wis suwe nggonku nglelono. Oh, wis suwe nggonku nglelono. Heeh. Dadi sing nglelono iki goleki lho. Dadi manuke iki mubeng-mubeng manuke kuwi. Goleki sing duwe. Heeh, goleki terus. Dadi kowe iki goleki manuk ae. Ya. Napa ning wau? Manuk. Malah bahas manuk malah lali lho Pak Dalang. Oh ya. Jare nglelono. Ya, tiba bunga ing atiku pokoke rasane iki iso bungah atine iki iso bungah suka berbunga-bunga berbunga-bunga perkara manukmu bunga pokoknya semangat lek perkara manuk iki. Heeh, perkara manuk semangat. Nyanding bisa dadi ketemu iso dadi tamba. Nggih. Aku yo ndek manuk lho, aku manuk uwek. Pundi? Angger bengi manggung. Ngono. Jenengan beto sakniki. Tak gawa terus kanthil terus manuke. Nah, manuk pokoke angger bengi ngono. Jaluk mangan kuwi. Medeni, heeh. Anggere peteng ngono, ngono. Darke wong iki manuke. Ya, beda karo manuke sing nyaron kuwi, wah. Loyo. Loyo. Ya ndak. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggere isih tak sayang. Obeng pikir engganku goleki ora
wujud ati kepranan naramanda atiku tansaya getra tak seranani sun pikatku wis duwe hoki. Nah, kaya Lintang Kairo kuwi punya hoki, kaya Mbak Hani Kusuma kuwi juga duwe hoki. Hoki iki dhisik keberuntungan uripe iki duwe keahlian. Ngono, wong urip iku duwe keahlian kok, Kong. Ora kaya kancaku blas ora duwe keahlian. Ya. Wah. Iki ana pambutan saka netizen-netizen. Iki Pak De Suryanto dalang ya. Teko sindenmu sing nembang podang kuning kuwi sapa, Di? Sukses lho Mas Cengkleng. Oh, kuwi Mbak Lintang Kairo saka Kediri, De. Kok Jawa Timur. Nah niki saka Tulungagung. Ya. Iya. Ya, iki coba. Iki ana pamundutan meneh saka penggemar beratku Mas Haris Haryono asli Jakarta. Nderek wungon saking Jakarta Mas Cengkleng. Mas Haris KWN. Wah badhe nyuwun tulung kali panjenengan mengke pentas wonten KWN Jakarta Mas. Oh nggih. Matur nuwun Mas Haris Haryono. Ya. Mugi lancar Pak Cengkleng ning yo niku sambatan mergo niku komunitas KWN. Oh ya. Oh, komunitas. Ya. Siap tasih standby. Matur nuwun lho Mas Haris Haryono. Ya. Nyuwun lagu. Ya. Yo selalu diaturke sing iso sing ora iso ya sak jenenge nyuwun pangapura. Coba Mbak Hani. Yo Mbak Hani. Ya. Ya nek meneh pamungkutan Sundari saka Gunung Kidul. Nyuwun lagu
langgam ngenteni karya Mbah Narto Sabdo Pak Dalang Tengkleng matur nuwun. Wah nggih. Wah cengkoke kutut manggung Mbak Triplek Juan Juos ya. Lho, ane wong sing ngelem karo kowe. Wong kok Gunung Kidul ngono. Ya. Ya anu Mbak Ani genti. Rene Mbak Ani. Ngenteni. Tak enteni. Ya. Tak karya Mbah Narto Sabdo. Kowe bawane kowe apal ora kowe? Ora apal. Ya, Dede. Ya, pilok barang kok. Ngenteni pilok barang nggone Mbah Narto Sabdo to. Ngenteni nggone Mbah Narto Sabdo lho, aja nggone Pak Mantep. Heeh. Oh kuwi aku ngenteni kuwi nggone Pak Mantep kuwi. Ya. Ya sing kuwi. Lah muni karo yogane gen krungu. Nah. Dudu kuwi cah. Ya, ane sing ndi nduk tak muni nduk. Mari lagu anteni iki werna loro. Oh ngaten. Sing niku wau. Sing ndi tak muni sing ndi? Sing aku ngenteni tegamu. Oh. Kuwi karya Mbah Mantep Sudarsana. Nggih, langgam riyen nggih. Ya, langgam ngenteni. Nek karya Mbah Narto sing belok barang. Oh nggih. Nek karyane Pak Tengkleng kuwi jenenge Panggodaning Katresnan. Mengke kula setel ya. Ya. Enek sing njaluk lagu Ingin Melupakanmu Tapi Cinta. Kuwi juga lagunya Pak Tengkleng. Engko bagene K. Arika. Ya. Yo, nah. Lagune ngenteni karya Mbah Mantep Sudarsana. Ya engko ana sing karyane Mbah Narto ya ditokke, ngono. Ya buka celuk apa anu? Nggih, buka celuk. Ya coba. Ya antingane jekek. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modane wehnya janji bebenasa sami panjeraning kalaba citra janji dokang masirang berhati abang sirah dadi hati rina wengi aku tansah angen
nuwun. Wah, warane api-api. Wonge ayu-ayu. Punya hoki. Dasare isih do muda-muda, SMP, SMA. Wah. Tenan budayane dhewe iki ora bakal ilang lho, Truk. Ora iso. Ilang-ilang piye? Wah, mergo generasi penerus ki eneng terus kok. Iya. Isi sekolah-sekolah kuwi udah lulus kok SMK sing wis kok isi Surakarta kuwi wis pira pendak taun metu terus kuwi. Ora bakal ilang. Iya. Penanggape sing saya suwe sing saya ilang. Kok piye to, Gong, kok saya ilang? Lah saya arang lho. Mbiyen ki wong ndek gawe tetakan ngono do wayangan kabeh mbiyen ki mantu do wayangan saiki do ora wayangan. Malah wayangan popole mung nek do mung ngapitan ngono kuwi. Iya ya, Gong. Dadi generasine iki akeh ning penanggape sing berkurang ngono. Oh iya. Ayo. Ya muga-muga iso pulih kaya mbiyen. Oh, bar nganggur ben digawe iki do wayang ngono. Mbok dalange sapa wae terserah ning penting wayangan ngono. Dadi wayang iki ben kowe tok wah kaya jaman mbiyen kowe tok nyenengke. Nyenengke ya kok. Ngobar wayangan wis sugih-sugih ekonomine jos ngono. Ngurus wayangan meneh. Wah, anu Mbak Yuku ndek dadi nganten. Wah, apa mbok anggepe wayang aku dadi nganten tangke wayang genti Pak Padang lek urip iki ngono. Ngono kuwi, biyane ngono kuwi adine Mary. Engko sing adine sing cilik, aku tetakku ya anu tandake wayang lho Pak. Biyane ngono kuwi, saiki gak ngono kuwi kok. Wis ora ngono kuwi kok. Wis beda kahanane. Iya. Ya. Ya iki coba saka netizen. Heeh. Oke. Wah, Subro dari Surabaya, salam budaya. Oke. Iki Pak De Suryanto neh. Aku njauk lagu njauk lagu jane podang kuning wis metu. Oh. Mbak Triplek sing nembang, transfere sesuk 200 wae. Wah, transfer Pak De Suryanto 200. Nah. Sing sesuk wonge. Putra Mandiri Sragen. Wah, umbulke melupakanmu tapi cinta deh. Ya. Jaipong lho deh garape kuwi lagune Pak Tengkleng yang baru. Oh ya. Aku punya lagu yang baru namanya Ingin Melupakanmu Tapi Cinta. Mari Kak. Berdiri dulu. Engko bar kuwi ngurus triplek. Ah ya. Nah, ya Kak. Ingin melupakanmu tapi cinta aku ki jaran ngalekke kowe ning cinta. Ngene lho. Pret. Apa kek pret? Lagu iki karepe ngono kuwi, ingin melupakanmu tapi cintaku jane arep ngalekke kowe ning sejatine cinta. Nggih, terus solusine pripun, Pak? Ya pokoke mung ngono kuwi. Oh, mboten enten solusine. Ora iso lali. Kula kinten nek tumbas. Dapurmu. Lah bener nggih tumbas tenan. Tuku. Ya, yo mbah aku anu. Lah wong ya mung kulit e kok. Ya mung kulit demar apa-apa ya. Ora apa-apa. Heeh, ngadeka ning kuwi lambemu ki iso dawa dhuwur piye ya. Pancen tak gawe ngene ya. Kuwi ya anu lho, ku jaman kowe mbiyen ya apa ya iso ijek perawan mbiyen. Kula to? Tau perawan. Alah kula ora ketang sedelok ya tau perawan. Lah kowe ora perawan kelas pira? Kelas 6. Kelas 6 SD. Kelas 6 SD wis ora perawan. Alah. Ya tau perawan ra ketang sedelok. Aduh, tau perawan ya. Lah kelas 6 wis meskram kaya ini. Lah kelas 6 wis meskram. Ya cah-cah niku. Wah, yo baroyo-yoga ni ya. Nggih. Nggo kroyokan lho. Lah kok le sedekah kok, Pak. Wah, iya. Kan enggak ada jeleknya juga, nggih lho, Pak. Ya. Lah yo mung kulit teh lho. Mung kulit kok arep pakai. Amal mung kulit kok. Iya. Yo, ingin melupakanmu tapi cinta lagu terbaru dari dalam. Terbaru nih Pak nggih. Ya, oke. Dados Mas.
Rasane